Yo, Mbak Kiki ngadeg dhisik. Heeh. Terus sisih kono. Ya. Terus disusul Mbak Diah. Terus disusul Mbak Luki. Mbak Diah mepet karo Mbak Kiki. Nah. Yo, terus disusul Mbak Luki, disusul Mbak Lilis Karnali. Susul Mbak Punjung karo Mita. Ya, ditotok sing apik jejer. Cukup rodok rene, rodok rene. Maju. Nah. Mita iki aja ngono kuwi ndek dhewe ngono. Kene apa piye? Pangku bapak. Apa pangku bapak gender? Yo. Didhisiki Mbak Suliseva dhisik, wong loro sambung pucunge digarap wong loro. Coba. Iki pundutane Pak Muidi. Nyat saiki iki ombyake do golek kopi ning angkringan sing diarani kopi wengi. Sambi utut ngombe kopi seger. Wis mo alit angkringan kopi Kaya ngapa? Tembange kopi wengi dados. Ngangan-angan ing sajroning wengi. Sitere dunggahke sithik.
angkringan tek pelayane sinden Sekar Gadung. Wah, nan. Ya. Ora badi ning malah tekor. Iya. Ati ombeni dhewe ya. Kopine. Gedeng alit iku saupama tansah Ya, harap tipis-tipis. Salah